Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Inces Poppy. Saya Lisa Senil. Saya Sabwin. Jangan lupa ya, like, komen, dan subscribe di channel Kombol Channel. Thank you.
Sugeng rawuh. Dukune aku sing paling cantik. Sing tetep kelapa kek beku rugan. Kelapa. Mbah Yati sang Cilomo. Aduh, aduh. Tengok ora sangu. Aduh, wayake. Aja gresuk ngene iki diurusi. Monggo, para rebo. Iki kilo bisa. Aja. Iki slote gede apa ora? Rembok. Baru dalangnya sini pas dia mikir ya. Ini terus ya bu ke kalau punggung sunawis ini ya wonten sholat asar ya.